Walu. Kon ngapa? Udu wae. Hah? Udu wae. Kudu wae. Heeh. Omah kuwi. Heeh. Gawe sapa? Meh jaluk. Sapa sing njaluk? Meh jaluk nang lanang wedok. Wong lanang karo wong wadon ora terusne wis do. Aku gantung. Terus piro kan ning kono? Aku saiki wis weruh. Wis. Koncoku Heeh. akeh. Aku ora seneng karo kabeh. Karo sapa kowe? Kabeh aku ora seneng. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Nang ndi wae kowe disalahke? Arep ngomong apa ora? Ngomong. Aku ora iso ngomong. Lah kenapa apa? Aku ngelih. Elah ngeleh. Aku ngelih. Aku mangan kokos kuwi kok. Makan karo dukun kok dipakani kok ngono. Enak. Enak. Ora turu, wis mangan turu. Nah kan? Nek wis bar mangan kok ngono kowe jengkele aku. Oh alah. Diundang angel-angel kowe iki. Wis. Aku turu banget. Mulai lemas parah turu. Aku ngelih. Piro kancamu? Aku ngelih kancaku akeh. Sing paling anu ning kono sing mimpin sapa? Sing mimpin Ojo kowe kok. ojo aku. Mau ngumpetan ngene nang mobil iki. Medon iki sing sebelah wong. Aja melu-melu. Ora aku kok ngerti kok. Aja melu-melu. Tapi apa? Aja melu-melu aku pengen mangan getih. Maksudnya Main apa? padha lunga. Apa yang ada lu? Aku nang di rumah padha lunga. Sing endi maksud sing kan? Asih nang omah kono men. Kamu sing nang omah? Sing nang omah. Omah sapa? Kono. Omah sapa? Sing nang Sapa wong ana nang kene ora? kono. Endi? Wis kabeh apa kan lunga? Men dol Sing ajar sapa? lanang wedon. Wong lanang karo wong wadon. Iya, Ya sapa nih wis duwe hak ora iki? Sing ajar. duwe tapi sentek. Iya. Aku ngelih. Kowe sik kancamu kabeh piro kelompok kowe sik? Kancaku. Kelompok wadon sik, Mbak. Kancaku, Ya, ana telu apa piro? kancaku Ndek tisu ora, Nduk? 11. Akeh 10. 10. Polo. Bres. Celuk di kelompok ke. Jabres. 11 nang Sri ana Ruwong. 10. Lah akeh temen. Iya. Kan wis pirang tahun, isih pirang tahun meneh. Isi akeh. Wis pirang tahun meneh memang ning kono. Isi mlaku 4,5
tahun. Wis 4 tahun setengah meneh. Apa sing wis mlaku? Mlaku. Berarti lagi 4 tahun setengah. Heeh. Ya sik kurang Yo 10 nek kancaku 10 kono 11 6 10 11 kok aja 6 piye? 6 Hah? wis 6 tahun. 6 Ayo 6 tahun. 6 karo 3 Songo. 6 karo 3 Songo. Maksudnya apa nih? 6 karo 3 Apa nih? kurangi Kok wis dicolong minyake? Ora bener iki. aku Iki wis colong kabeh malah tolong malah padahal full mau. Ini dibuang kowe ra? iya Mampir ngapsi mau full iki. aku ngelih njaluk entung Jalan tong apa? entung gedang Ono apa ora ya? tak pangan Gile, gila kowe rumahmu apa sih omahan entung manuk apa enggak? aku njaluk entung Lah bentukmu apa sih? Hewan apa kowe iki umpan entung? Ini muntah-muntah ini. ya iya aku njaluk entung Lah ya kowe iki apa? aku Hah? Aku bengi. Manuk, bu? Aduh. Apa? Ulat. Apa sing ngene kakak? Ya sing kakak ulang. Manuk. Manuk bobot. Gaok. Manuk apa? Hantu. Ini manuk apa yo? Alah sering. Iki dokter-dokter barang. Ini sing cok dirungokke kae. Alah. Oh wis 4 tahun setengah. Esek kurang? 6 tahun meneh. Sing nang omah sing telu apa sing nang toko? Sing nang jebres isih 3 tahun meneh. 6 tahun. Lah sing nang omah suwung Telu. lah kowe tugasnya apa kowe? Cepet entek. Cepet entek. Apa nih? Untung aku anggar mangan godhong gedang. Kan terane buahe. Layu. Jadi kalau main kesel tok, luru mangan terus oleh akeh riyan kaya gedhong-gedhang dipangan uler nglontong entek. Kukut gedhonge kukut ngono. Arep probul. Kompleke jajal kancamu. Gue melayu. Siapa? Gue melayu. Siapa? Melayu. Aku. Tenang. Tenang, melayu. Aku yang kuat. Kuat. Siapa? Aku paling kuat. Paling kuat. Paling kuat. Lah iso ngapa kowe? Eh, Iso piye? aku iso kuat karo kae. Aku wis kenal. Karo kowe wis kenal. Kapan nek kenal? Wis ana 12 tahun. Kok iso? Heeh. Lah memangnya kowe kenal ning endi wong kowe nang kono wis pirang tahun, 4 tahun. Aku kenal. Lah kenal nang endi? Kenal sering dolan. Dolan ning endi? Nang. Sering dolan. Kuat. Lah kowe kan masalahnya kok endi sih? Aku sini saka Parukan. Iku ora ngerti dolan endi. Gombong. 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 Lah sing ngongkon kowe nang endi? Lah gombong dukunmu. Lah yang ngongkon kowe wong endi? Bapak? Rasa wedi bapak? Rasa wedi. Lah kok iso kowe kancan apa karo kae? Heeh. Kancan. Maune
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nang ndi? Nah kono. Lah hubungannya apa kowe karo bapake? Bapak. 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 Hubungane sak omah Sapa nih? aku Sak omah. Nang ndi? nang Oh, udah bapak iki, udah. jero. Iki bapak iki nang jero. Nang jero ndi? Iki bapak iki. Nang jero ndi? Iki nang jero. Ana sapa? Ana kancamu. Jangan ngapa nang awake. Oh, itu. Oh, berarti sing nang jerone iki bapak iki karo kowe padha. Lah nek kowe tugas apa? Tugasmu. Ora maksudnya nang ngetutke wong iki kan ganggu orang. Hah? Ngantemi sapa kowe? Nek sing ngokon kowe? Kowe nak temen. Anak temen. Rupamu apa, Mang? Kakak. Lah sing manuk iki mau. Kowe sing manuk. Manuk apa? Sebut, Oh, cukup manuk kaya apa? sebut. Belum hantu. Oh, tuh. Sing anu, ngerti sing ngalang-alange apa kae? Ngeraduk oh kecrok. Iki. Ini ana kecrok iki. Ngerti sing anu ngalang-alangi. Nah, kan orang Sing sing lurus, entuk. Ini kuat. Kuat. Wis ngene ae iki omongane apik-apian mosok aku wong dhewe karo kowe malah. Aku seneng ngomong api-apian. Ora, ndak senenge. Aku senengi padha. Padha karo sing bapak. Anggap aku antem. Ya aku barang jantem ini. Ya aku wedi no. Iya mending. Nunggu kabeh. Loro ngapa cah loro? Apa melih? Lah, Ngeleh mana? kancamu kelompoke WC. Kempok kene, papan kene sik. Aku kuat Lah yo men nonton to wong kowe kuat ngono kan apa? paling mampu. Lah yo kan iso njukuki kowe sing nang omah jebres karo nang Mas Ruweng demi-demite. Tak ngene iki kok padha ngene. Ya wis diceluk jajal nek kowe ampuh tenan aku tak ngerti ngene dipanggon kene ngene ning kote iki. Aku ampuh, aku ora iso apa-apa, ora ngerti apa-apa to. Oh, iki sing tugas sing malah kok ngawas iki ora nggawe asline. Laporan ning dukun iki tugase. Ora nek diusahakno kae ya tetep diawasi sih. Kalau bagi kene aku ampuh tenan apa ora jajal aku pengen ngerti. Kon manjing aja lunga-lunga bingung. Wong anak buahmu. Nah. Allahumma masuk mati surah itu masuk kuliah. Saya siji kae ketinggal cukup sisan. Masa ngajar lampu. Siji kok ketinggalan. Jal kadang tak tarik kalau Mas Soraya, ganti kan tak tarik jal kadang. Ana sak nangis rasane. Nah, ya rasane bro. Bingung? Enggak. Wes kabeh? Oh, wes. Berarti kok lemes. Abang nyucuk Nyucuk apa? entong
Entuk, durung oleh. Nah, ya laren dopokan paling. Kan wis dicem iki ora nang sih. Luar-luar. Sekarang dia Anu tugasnya kan ngapa wae sih? main yang cepet entek, Apa nih? main cepet entek, Apa nih? apa-apa nih main yang cepet entek. Kasih ono sing ngerasa seneng. Apa? Ora seneng marang iki apa marang sapa? Oh, Sebabe ora seneng apa? kok meningkat karo main cepet, nek iso cepet mati. Lho kok kena temen. Aku anggar wis mangan, iso ngomong. Aku mak entung. Ya mengko diluru mantung mangantung.